Mm, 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 mm. Lurone jempol. Dikop gue rasane luwur. Aduh. Nem tatomu sing dukure pabrik iku gambar apa? Gambar kupu. Pabrik jare. Pabrik. Gambar kupu. Pabrik susu. Aduh. Aduh lo. Seneng nem nonton kontenmu marai adem panas. Ya lah adem panas dicekelino, nggawa es, dikompres. Nek ndak kuat. Aku ki karo terapi sikil. Awakku ki jan wis rempi bosok lho. Kesel kabeh awakku ki, luwur kabeh awakku ki. Bar mari koyo tipes iki, bar loro tipes iki awakku koyo mreteli. Jan koyo mreteli obate lho sampai sak kresek tilase. Tilase obat. Duh lorone dikop. Udah lorone. Aduh. Hadir nyimak Mbak Nem jadi inginnya apa? Aduh lorone. Inginnya apa? Ingin kelon? Los gas. Balon dong. Larepe kelon balon dong. Balon. Tumbas. Suharni. Kokean kungkik kowe mbak ngawur. Kungkik harus apa? Renek sing ngongkek. Renek sing ngongkek. Ora nek sing ongkek ongger. Enak men kakan kungkik, enak temen kakan kungkik. Ora nek sing ngungkek. Ndak enek kepenaan diriku. Aduh lorone. Jan polorone. Darah beku iki. Mbak Kelon yo aku kangen. Aku ra kangen. Kangen ya panganan opo? Aduh kangen percuma. Kelon iki we nandi, aku nandi kelon. Halu. Aduh loro. Aduh. Setengah bongkeng.